Amargi ingkang kagungan hajat ngersakaken sepindah kemawon. Ngaten. Pramila monggo Bu Ana ngersakaken menapa? Nggih. Napa, Mas? Oh, menika badhe kekajenganipun Pak Haryoto badhe diwontenaken syukuran wonten Syukuran, nggih. Wonten mriki, Pak? Nggih. Alhamdulillah. Ngapunten monggo kula tak mundhut rotinipun. Oh, roti. Nggih. Nah, ya dicara syukuran nggih. Pirantine upo rampene ben dicepakne karo Pak Sampersih. Mas Budi. Pripun, Mbak Yu? Iki syukuran. Syukuran. Panjenengane Pak Haryoto iki. Panjenengan Pak Haryoto, heeh. Nampi kanugrahaning Jawata. Biyen dadi RT terus dadi RW. Mari dadi RW dadi kepala desa. Oh, saiki camat. Enggak, nampi kanugrahaning Jawata diundakne derajate karo sing murbeng kesah. Ya, ngaturke matur nuwun. Disyukuri. Disyukuri. Aku ya ora kalah Kang Mas, aku ya mundhak pangkatku. Piye? Mari teko apa? Biyen dadi penyanyi. Heeh, saiki. Besok tuweke tukang pijet. Loh, pijet urat khusus. Nggih menik cek nggih. Kangge jangkepe keluarga menika monggo Ibu Wakini kawulaturi minggah. nggih, ganeping keluarga. Monggo Ibu Wakini. Ganeping keluarga nggih. Monggo Bu Wakini. Ya wontene samangke Bapak Haryoto sampun diangkat wonten Kementerian Jakarta ngrika. Amin. Nggih. Niki disyukuri nunjukaken rasa syukuri marang Gusti Kang Murbeng Gesang. Nggih. Monggo Bu Wakini ingkang kala wau mboten saged minggah. Lajeng kalian Ibu Kartini. Nggih. Oh Ibu Wakini saha ini. Bu Kartini. Monggo. Semonggo. Monggo. Nggih, monggo ta mriki Mas, upur epek. Cek apa bola-bola saka Jubel. Monggo kawulaturi derek-derek saking Jubel se-Jawa Timur ingkang dipunwakili sak wontene nggih. Kawulaturi minggah. Nggih. Kawulaturi minggah. Perwakilan saking Jubel ingkang sami sami rawuh, monggo katuran derek-derek. Monggo minggah. Derek-derek. Sedaya kemawon syukuran saking Bapak. Monggo sedaya Mas Jupel se-Jawa Timur ingkang perwakilan nggih monggo kawulaturi minggah dhateng pagelaran niki syukuran saking Dinas Pendidikan dan Kebudayaan Purbakala se-Jawa Timur. Se-Jawa Timur nggih. Kleresan Pak Haryoto sakbibaripun dipun gladi wonten Jakarta Mas. Jakarta nggih. Nggih kleresan menika kok nggih wonten hasilipun memuasaken. Alhamdulillah. Pramila dipun wontenaken syukuran sepindah ingkang kaping kalih sekalian kalian dhaupaken Kang Putra ngaten. Oh, ngaten. Nggih, nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih menika matur suwun sanget sampun didugeni derek-derek kula sedaya. Nggih menika Jupel se-Jawa Timur ingkang sampun mewakili sampun dugi menika syukuran anggenipun kula mundhak pangkat mantun dipun uji dhateng Kementerian Diknas Jakarta. Nggih matur suwun sanget kaliyan derek-derek kula sedaya. Nggih menika Pak Kan kaliyan rencang-rencangipun kula matur suwun sanget. Kalih matur suwun sanget kalih Bapak Asmari ingkang sampun ngibur pagelaran dhateng dalem kula matur suwun sanget kaliyan piyaga sak sinamanipun. Nggih menika
kula badhe nyuwun gending apa? Pertiwi. Monggo Mas Harmoko. Monggo, oh. Mugi-mugi anggen kula makarya sageta langgeng lancar asal pangestune derek-derek kula sedaya ingkang sampun wonten katuran saleh kula mriki. Lan malih nika kula ndhautaken putra kula ingkang nami Peti Peragreni kaliyan Ganes mugi-mugi dados kaki nini selawasipun. Nggih menika monggo Pak Sedi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kula hormati, pertama dumateng Bapak Haryoto selaku tuan rumah ingkang gadah damel mboten supen kaping sepindhah monggo kula lan panjenengan sedaya tansah muja-muji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala ingkang pundi kula lan panjenengan sedaya sampun pinaringan sekadai rahmat nikmat ugi kesehatan berupa jasmani dan rohani serta nikmat kesempatan sehingga kula lan panjenengan sedaya sakmenika saged makempal ngrawuhi hajatinipun Pak Haryoto. Mugi awal ngantos dumateng akhir mangke mboten wonten aral satunggal punapa-punapa. Kaping kalipun kula selaku mewakili rekan-rekan Jupel, kula selaku ketua paguyuban memberikan selamat kepada Bapak Haryoto yang mana beliau sudah menempuh ujian bersamaan sehingga ke depan nanti akan dinaikkan pangkatnya dan semoga untuk rekan-rekan yang lainnya juga akan mengikuti jejak Pak Haryoto. Semuanya dari saya sekian saja. Saya akhiri, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo menika liline ditiup sesarengan, monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo 1 2 3. Ya, matur nuwun. Kangge panutupan acara seserahan menika pramila monggo ampun mandhap rumiyin bapak-bapak menika monggo sesekaranipun apa ngersakaken apa? Oh, ngersakaken birunya cinta. Monggo Mbak, birunya cinta khusus penyanyi dangdut ini.